Priya bagus. Niken ki ngerti, aku dirasani priya bagus, pancen bagus tur gedhe dhuwur ya Pe ya. Potonganmu sak botol ya aku le gayane. Kowe meri sinden sing mbok ra gak enek gak nyang kowe meri kowe ketoke. Lah apa aku sono Niken ya Dik ya. Munggah langsung tilang-tilung aku Lah ya bro kok ya. tilang-tilung ngono. Tapi slendro ki upama dilebokne toples ya ketok gedhi. Loh, omong jujur iki Be. Upamane jero toples ku ketok gedhi dhuwur. Matur suwun ya Bos ya. Kok bangga? Awak kok melo bangga kuwi lho. Aku. Kaya iwak kok. Ini Nduk. Ayo. Halus Be. Diajeng Niken Salindri. Dalam Kang Mas. Piye wong ayu? Ayo jan lara laran. Kowe nyuwun apa bakal tak pinangkani diajeng. Kalau mboten